Aku kliwon, Mas. Kampung Singodigdayan klebu kampung sing aman. Warga kang manggon ing kono rumangsa ayem lan tentrem. Ing atase jaman now, wong padha luwih nengenake butuhe dhewe, individualis lan egois. Warga Singodigdayan sing ndarbèni rasa guyub ing antarane siji lan sijine. Guyuping warga mau ora mung kanggo ulas-ulas, nanging mrentul saka ati sanubari sing paling jero. Manggon ing omah kontrakan, Maskum, bojone lan anake sing mung siji til wis 3 taun dadi warga Singodigdayan. Maskum rumangsa cocok karo tangga teparone, semono uga cocok karo omah kontrakan sing dipanggoni. Lah kok ora ana udan, ora ana angin. Sawijining sore Pak Aryo Sumedi sing duwe omah nemoni Maskun. Dheweke mojar, omah sing dipanggoni Maskum mau ora arep dikontrakke maneh. Pawadane arep dipanggoni dening keponakane sing mulih saka Medan. Atine Maskum cuwa, nanging ora bisa tumindak apa-apa. "Yo ngene iki, Bu," bejane wong sing ora duwe omah dhewe. "Nanging aja pesimis. Yen kabeh lancar, 2 taun maneh awake dhewe wis bisa duwe omah dhewe. Dikerepi wae anggone ndedonga. Insyaallah Gusti bakal ngijabahi," ujare Maskun marang sing wadon. Karana omah sing dipanggoni ora entuk dikontrak maneh, gelem ora gelem Maskun kudu lunga saka kono. Mumpung isih ana wektu 2 sasi, Maskum lan bojone sregep madik-madik golek informasi ngendi ana omah sing bisa disewa. Esuk kuwi Maskum bukai koran lokal kang terbit ing kutane. Ing kolom iklan cilik mripate nemokake sawijining iklan. Dijinglengi, unine mangkene. Dikontrakkan sebuah rumah mungil, sangat representatif dan cocok untuk keluarga kecil. Yang berminat bisa menghubungi pemilik, Penny, lewat telepon nomor sekian-sekian sesudah jam 10 malam. Maca iklan kasebut, atine Maskun ketarik. Jer dheweke mono klebu keluarga cilik. Anake mung siji til. Iku wae lagi kelas 2 SD. Iklan agahan dituduhake bojone, dijaluki pertikel. Ning Maskun ngrasa aneh karo surasane iklan iku. Lah wong arep rembugan bab kontrak omah kok ndadak wayah bengi, bubar jam 10. Jaman saiki wong lak padha sibuk to, Mas. Menawa merga gaweane akeh, duwene wektu ya mung sakwise jam 10, ujare bojone. Ora ana eleke, nomor kuwi enggal dihubungi, Mas. Sapa ngerti omah sing arep disewakake cocok kanggo awake dhewe. Angel lho golek omah sing kepenak dipanggoni kaya omah iki, sambunge. Engko awan wetara jam 12 tak hubungane, Dik. Mbok menawa wektu iku piyambake sela. Wangsulane Maskun. Dheweke nyicil ayem, dene wis entuk cong-congan omah sewan.
Senajan yo durung ngerti kahanan saknyatane. Wayah ngaso jam 12 awan. Maskun nyoba ngubungi Penny, pawongan sing arep ngontrakake omah. Leres, Pak. Kula pancen badhe ngontrakaken gubuk kula. Mbok menawi panjenengan cocok, monggo. Rembagan sanesipun bapak kula aturi rawuh ing gubuk kula. Nuwun sewu, menawi mengke dalu sakbibaripun jam 11. Dinten menika kula sibuk sanget. Ngono ujare wanita aran Penny iku nganggo basa Jawa alus. Nitik suarane, Maskum nduga yen Penny mono wanita muda. Wicarane kemercek, kepenak dirungu. Satengahe penasaran, Maskum dadi kepingin enggal-enggal metuki Penny mau. Wiwit sore mulih nyambut gawe, ngenteni tekane bar jam 11 bengi, rinoso suwe banget. Wis Bu, tak mangkat saiki. Dongakno wae kasil sakabehe. Maskun pamit bojone nalika pandom jam tangane nuduhake angka 10:05 menit. Sepeda motore digas alon-alon. Pranyata rada angel goleki omahe Penny. Kejaba durung nate ngambah wewengkon kono, dalan tumuju mrono peteng tur sepi. Ora kepethuk wong siji-sijia sing bisa ditakoni. Tujune Maskun ora lali nggawa HP-ne. Timbang keblasuk-blasuk, dheweke banjur ngebel Penny. Inggih, leres Pak. Jembatan lawas menika lurus kemawon. 200 meter sak sampunipun jembatan wonten gang alit ngiwa. Bapak kula papak ing mriku. Gubuk kula ing tengah-tengah kampung, Pak. Penny mau mojar kanthi swara kang merak ati. Senajan lakune nunak-nunuk, wusanane Maskun tekan gang sing diancer-anceri Penny. Sawenehe pawongan wis ngadang ing pinggir gang cilik. Iki mesti pawongan sing jenenge Penny. Batine Maskun. Sugeng dalu, Pak. Kula Penny. Monggo pinarak. Ujare wanita mau kanthi grapyak rinengga esem ngujiwat. Bener pandugane Maskun. Penny mau pancen isih muda. Ngadeg ing pinggir gang nganggo celana ketat. Dhuwurane kaos abang, dirangkepi jaket nyancut sak bangkean. Jaket model bocah enom. Tumuju omahe Penny isih kudu mlebu gang ciut. Dawe wetara 100 meter. Maskun mudhun saka jog sepeda motor. Wong loro mlaku reruntungan mecaki gang ciut. Penny ing ngarep, Maskun ngetutake ning burine karo nuntun sepeda motore. Ing batin Maskun gumun. Gene yo, kampung sing diparani mau sepi banget. Ora keprungu suarane uwong greneng-greneng. Kamangka omah-omah ing kampung kuwi jejel riyel empet-empetan siji lan sijine. Mung wae wangunane kabeh cilik-cilik. Monggo tindak mlebet, Mas. Inggih kados ngaten kawontananipun gubuk kula ingkang badhe kula kontrakaken. Ujare Penny sakwise tekan sawijining omah cilik. Wong loro nuli lungguh jejagongan. Durung tekan wose pirembugan, Penny terus wae cerita ngetuprus, nyritakake kahanan kampung sing dipanggoni mau. Maskun dipeksa dadi pendengar sing apik.
Dheweke ora bisa swala, jer Penny pancen wasis ngumbar crita. Bapak sampun kaget, kampung mriki menika mila aneh. Penny miwiti critane. Dijlentrehake Penny menawa kampung aran Wismalayu mau pancen aneh, beda karo kampung umume. Papan mriki menawi wancine siang sepen, nanging menawi wanci dalu rame sanget. Ngungkuli ramenipun peken tradisional. Saweg mengdo ngajengipun wanci subuh. Pojahe. Lagi wae Penny mandheg sedhela anggone crita. Ora srobo-srobo saka iring elor omah keprungu swara sesambat. Haduh biyung, sikilku dirubung cacing. Maskun kaget. Bengi-bengi kok ana uwong sambat ngaruwara. Dipun kendhelake mawon, Pak. Niku swantene tanggiler mriku. Saben dalu mesti sambat ngoten kok. Penny cruluk sadurunge Maskun takon. Swara uwong sesambat mau banjur kesusul swara dagduk, pating grubyuk, pating brengok, pating cruwet. Layan menika tiang-tiang sami main bal-balan. Kandhane Penny karo mesem. Swara pating gedebuk uwong main bal-balan durung mendo. Kesaru swara uwong ngguyu lakak-lakak ora mandeg-mandeg saka iring wetan. Suasanane tansaya rame, kemruwek, giduh. Ujug-ujug saka arah kulon keprungu swara krompiang. Suarane gelas lan piring dibanting. Dibarengi swara wong lanang lan wadon padha padudon rame. Sakehing tembung ala lan pisuhan diudal. Ora mung kuwi, embuh saka ngendi arahe Maskun uga krungu swara gebyar-gebyur wong adus. Maskun benerake critane Penny. Kampung sing diparani mau pancen aneh. Sepi ing wayah awan, rame ing wayah bengi. Saya bengi Wismalayu tansaya aneh. Swara gebyar-gebyur wong adus, gedebak-gedebuk pating brengok wong bal-balan, guyu cekakaan tanpa mandeg. Bengoke wong padudon rinengga swara krompiang gelas dibanting. Apa dene saweneh uwong sesambat lan isih ana liyane maneh. Ora mendo, kepara saya ndadra. Saya rame kemruwek, saya giduh, saya riuh. Kaya-kaya wong sak kampung nindakake kegiatan bareng. Suarane gemremeng, kemriyek, pating cruwet. Ngungkuli pasar krempiang ing wayah esuk. Suasana sing kaya mengkono mau njalari Maskun kelangan konsentrasi. Dadi lali marang ancas tujuane dheweke teka mrono. Ora kepikiran maneh menawa anggone arep mrono iku sejatine arep rembugan babagan ngontrak omah. Angen-angene tumlawung adoh. Dinikmati mawon, Pak. Senajan kados ngaten, kampung mriki aman kok. Ucape Penny weruh Maskun meneng wae sajak ngalamun. Dok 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 dok. Ujug-ujug lawang ing burine Maskun lungguh didodok saka njaba. Penny banjur menyat lan agahan buka lawang. Wonten tepanganipun Bapak kepengin pinanggih. Kula kengken mlebet mawon nggih. Kandhane Penny karo tumoleh marang Maskun. Durung wae Maskun aweh wangsulan, uwong sing dodok-dodok lawang mau
terus mlebu omah bledeng. Gandrik Maskun kaget pindha krungu bledhek. Jantunge nitir, kaya-kaya ora percaya karo apa sing diweruhi. Uwong sing mlebu omah mau raine remuk, awake adus getih, lakune sempoyongan. Tangan kekarone ndepaplang sajak arep ngrangkul Maskun. Maskun mundur 2 jangkah ngedoi uwong gudras getih mau. Ana karep kepengin nulungi, nanging ora wani. Jer Maskun mono klebu uwong sing ora tahan weruh getih. Aku kliwon, Mas. Anake Mbok Arjo Suliah Tan Kali. Cedhak nggonmu kae, ujare. Dek, Maskun kelingan. Kliwon anake Mbok Arjo Suliah mau pancen tangga cedhake. Seminggu kepungkur kliwon pancal donya. Wayah tengah wengi ing kahanan mendem miras. Kliwon sing umur 24 taun mau numpak sepeda motor ijen. Ana truk momot semen mandeg ing pinggir dalan, ditabrak saka mburi. Maskun ora kuat meruhi sesawangan ing ngarepe. Sirahe gliyeng, pandelenge klemun-klemun. Kaya ana lintang sak pirang-pirang ngubengi sirahe. Lali Purwoduksina. Lungguhe keplorot mudhun ora krasa. Bareng eling, Maskun delok-delok ijen lungguh ning lemah. Ing kiwa tengene pating jenggeleng kijing sak pirang-pirang. Bengi iku Maskun keblasuk keplantrang mlebu ning kampung aneh kang ora liya kuburan Wisma Layu.